Lo ojo gawe rekasanmu becik kowe manut kepenak. Kanjeng, kula saku yen mengko pinangka dados garwa. Ning kula anggadhahi panggilan. Kuwi tak ujo kowe njaluk apa? Waton aja njaluk lintang lan regan. Boten Kanjeng. Kanyun kula namung setunggal. Kula nyuwun penyan wayuh kalih wanita ingkang asma Mangli putra Warangka penyan dalem Kanjeng. Wayuh. Aneh. Ki menapa aneh? Aja meneh kok diwayuh. Sing lanang diliki wong wae lara atine kok malah njaluk diwayuh. Ki kepiye? Mawi kula boten kok Kanjeng. Enake opo nek diwayuh? Enakipun nganrengke gawean. Ya opo? Nggih, gawean samumbarangipun. Angkat junjuk. Boten. Wong anake patiku. Leres. Sing tok pilih kuwi. Inji. Janji. Kula garwane Kakang Patih. Ora nate tojak suwan mula ora ngerti. Menika malah dijak suwan awakipun adem panas. Mboten kula pengen suwan mriki mboten angsal kok. Ajeng Pati. Kok ndak ngrepoti. Nggih. Kaget kowe tak timbali iki. Kaget rasih manah kula dinika katimbalan wonten ing taman sanestunipun wonten ing dados Anjaran aku sok nurut hati. Putri kendati terlenging hatiku bisa mapan ing budaya. ambar luwih sampun nutul. Ning calon bojoku gelem lelati marang aku. Nanging yen aku gelem nuruti penjan. Limrah tunggalipun wanita dipun pundhut garwa Dewi Priya nyuwun bebono menika limrah. Mas Pices, Arto, Titia. Dudu. Wis duwe titian dini. Kula ngarep aku kondo kuwi bakal nempuh ganjaran. Ki njaluk diwayuh kelawan putramu. Diwayuh? Aneh, kula kaget opo iki putrane jebule. Diwayuh kalih sinten iki wau? Anakmu. Kalih putra kula. Pipun Kakang? Gusti Adipati. Nggih. Menawi anak kula purun sampun dipun peksa. Mangke mindak betul. Sampeyan iki ngendikane pripun to? Sampeyan iki ngendikane klentu, purun ampun dipun peksa pripun lho Kakang Patih. Nek wis gelem aja dipeksa raksane lak ngono. Wis gelem ya ora usah dipeksa, wis gelem kok dipeksa. Wis lak lidah. Nget nggih ngendikane kados Ki cara bersilat lidah ya jenenge sih. Yo teh, mapan kabeh iki penjaluke bojoku, aku kudu bisa nyelametke ya calon baru bojoku. Nah sing dia anak iki kuwi. Lu aku njaluk pepuntot anakmu kira-kira umure berang tahun? Nembe 17 tahun. Tahun ini renyak. Rawan anget-anget kan. Rawan anget-anget. Apa mau panggang kowe iki? Rano anget mau panggal terus. Saiki aku njaluk tekaning anakmu. Pisan malih menawi boten kersa sampun dipun peksa. Ora nih, ora. Cobiyo karo kowe. Eman sekedap malih kula bekisan kan anakku. Ora aku tak boyo ning kedaton pisan ning rumpel. Oh nggak. Kenapa? Itu apa itu yang gumbel dari siji. Kalau mbak enak. Cak, wis tok kandhane turun ning kono. Ini Li. Li to? Ya Mangli. Dicekai cepet. Mangen.
wigani bapakmu kowe tak jarwani. Wonten wigati napa iki Kanjeng? Kowe bakal tak sengkaake dadi garwaku, dadi marune Gusti. Diwayu, Kowe iki penjaluking bojoku. nyuwun pangapunten Ji Kanjeng, menawi dipun wayuh kula mboten saguh Kanjeng. Oh, deh. Ini kok Kula purun menika anakipun patih ingkang sakena bupati Klaten. Nah, ben aku krungu lah percaya. Kalau dicetok ayo Mangli, Ji Rama, kowe ning ngarepe pengayoman sengkakake ngalungguring mangkone kinacek kabeh para titah wujuding wanita. Kene ku ragu. bakal dimulyakake dipundhut garwa karo Gusti Bupati Priyo ya. Menawi dipun pundhut garwa namung setunggal kula purun Rama, nanging menawi dipun wayuh kula mboten saged Rama. Kula bakal persa mboten kula. nek ngono aku tanggap nggon liri mripatmu kowe mau ngedepi anakmu ngene-ngene kita tondok. Saestu Nek mboten. anakmu aja gelem yen tak bayuh. Mboten Gusti. Kowe aja bodhone aku. Mboten. Bodhone wong-wong lho yen ambar luwe ora tok olongake lah kata yuki batang sayu to boten wajib lho kowe sopo kae ambar luwe ora tok olongake lakon ta jwen-jwen wadamu metu aja Ojo maju siji-siji. Cara kowe iki wong tak gelak betul wis maju bareng. tak jwe-jwe wandamu papan kene Sapa to jenengmu? Kula Joko Pulung. Joko Pulung. Saking Matur nuwun. Gunung Kelut. Panjenengan Denayu Ambar Luwih. Bener. Putra saking Ponorogo. Ora kleru. Pawartos saking kula tampi bilih panjenengan dipun sengker dening Bupati saking Lugo. Kaya mangkono. Rama, Ibu. Ibu, saiki aku kajian. Wis ora duweni sapa-sapa. Kenapa aku urip ana ing jagat sesrawulan? Tinimbang aku dhewe. Yo, kaya ana jurang kang jero. Yen kaya ngono, aku bakal lamus. Sapa wis dulur kaya kawan. Aku Joko Pulung. Joko Pulung. Banjur sing kok karepake? Aja nganti kowe mati sia-sia. Mergo sampean kuwi putrane Kyai. Lah kok ngerti yen aku putra piyai? Mesti wae aku ngerti. Sampean kuwi putrane pepatih ana ing Lubaya. Patih Selasi. Pancen. Mergo sampean arep diwayuh lan putri Ambar Luwih. Nganti wong tuane sampean dipateni karo Bupati Ludaya kita. Pancen kaya ngono Mas. Nek sampean mati kanthi cara lalu apa rampung perkara Lho terus aku kudu piye? Lah wong aku ki wis ora duweni sapa-sapa lho ya. Oh. Aku ki urip kaijenan. ngeten mawon kula sing badhe tetulung kalih panjenengan. Sik sapa jenengmu? Kula Joko Pulung Joko Pulung. saking Pertapan Gunung Kelut. Nek sampean purun kula ayomi jiwa ragane sampeyan. Ya wis, yen kaya ngono, Joko Pulung, aku pasrah jiwa lan ragaku kelawan kowe. Estu. Pasrah. Ayo. Ngeten ayo mesake. Yen
Panjenengan mangke kula kundurke wonten ing Ponorogo. Apa ora nyawang lirik ing netraku to yen kaya mangkono. Nyawang pripun semune nggih prasaja mawon kok. Cedhane ya Joko, Nggih. aku go tresno kelawan kuwi. Tresno. Waduh, matane wong. Lah kok malah sangka Lah niki Den Ayu Mangli nggih pasrah jiwa raga. Sampeyan nggih tresno kalih kula terus pripun anggen kula lapak. terus piye? Monggo panjenengan diwayuh boten purun lho. Nggih ta? Meneh aku. Lah wong aku wae diwayuh ya ora gelem Lah Joko nggih. kula. Dadi kita repot. Aku malah ora njalukku diwayu karan kowe. Kuwi lak aku sing duweni penjaluk. Oh, Ning sampe sakdo nyuwun nampi. panjenengan. Lah niki pripun ape? Ditugel. Itu gelak njaluk sing isor. Ah, yo. Vitamine ra. Vitamine. Nek panjenengan. Dipun, kula pun kadung napa kalih Mangli lho. Ya wis, aku diwayu ora apa-apa. Malah Bener-bener. nyenengke gawe. Lah kantor sing duwe entuk napa mboten? Entuk ora ngimani. Nara ya dapat. Ampun ngaten to Ndoro Rayu. Nggih pun Ndoro, kula purun kok Ndoro dipun wayuh. Kaya ngono. Iya Joko kula. Nah, nek kowe pun gelem, yo saniki sesarengan kundur wonten ing Kabupaten Ponorogo sowan ngersane. Yen kaya ngono ya rasa Ya kan melu ya melu. Awas Assalamualaikum. Kula sampean aja wedi yen aku ki melu, aku disangoni bobo. Aku ki sapa lah kok undang kakak? Alah kakangku ngono kok. Sapa? Kakangku lho. Kowe mandan, kowe Lha, mandan. rumangsamu. Rumah kamu. Sing rugi ki dudu kowe ning aku. Alah rugi apa padumu seneng arek rugi. Ora kosok balik. Lho kok ora kosok balen piye? Kowe mepet aku rakete ora umum, anget ya. Lah, lah rumangsaku kuwi iki sedulurku mula aku mepet. Layak to layak. Rugi prawanku, rugi prawanku. Aja ngono to. Lah kowe ki cedak karo aku mbok undang kakak. Dulu mansamu aku sapa? Lah rumangsaku sedulurku kok. Ora tenan to, candak-candak rawut. Anggep pawongan mbok cedhaki mbok rangkul, kowe anggap kakangmu. Meh padha, meh padha. Sapa jenengmu? Runtung, Sapa? endang, Endang sapa? runtung. Truntung. Sapa? Aku Joko Penatis. Joko. Kok nganti kowe tekan kene goleki sedulurmu? Tenane iki sedulurmu menyang endi? Padahal iki arep ning Ponorogo. Ponorogo. Lah duwe karep apa, Tru? Boleh gawean. Yen koyo ngono ya padha lan aku. Nganti aku mapan ning Kadipaten Ponorogo iki aku yo golek gawean. Yo boleh gawean. Gawean bisa tak cekel aku bisa mergawe. Waton aku bisa balikke putri ing Ponorogo sing ilang. Ya nah ya bubarengan ning Ponorogo ya. Nggih. Bareng-bareng. Bareng ngancani kowe. Rasaku kan. Ah, Kono lunga dhewe ngopo kok dadak bareng aku? Pengono kancane lho. Aku saguh ngancani kowe. Kaporo gelem goleki sedulurmu. Ning aku duweni penjagaan. Tak iskoni. Apa? Ora butuh aku. Kowe apa? Rumah. Lah iki grenjeng kok empel-empel. Iki pusaka kok. Pusaka. Mau ya wes. Lho, malah kok tak tinggal wis kok. Iki alas gawat kaliwat-liwat. Ngono ning njaluk kuwi njaluk apa kuwi ora duwe apa-apa padha wong desane. Umpama aku njaluk dhuwit kowe ya ora duwe. Sandangan sing apik padha karo aku, kumel wong desa. Mung siji penjaluk. Kowe gelem dadi bojoku. Lho, sanggup ora? Rasaku tau. Malah buku iki. Bojo. Aku ya gelem. Ora ta. Sagu tenan? Aku Ayo bareng golek dulurmu. Ayo. Aku nek ketemu karo Sun. Ning ndi bae. Ini kok Padha ae tak goleki. Truntung.
janjimu piye karo aku? Yo tresno, aku yo tresno. Tak panggil kowe ndi mandi. Lho ora nganti gantalan dina kowe kandha tresno karo aku, sago dadi bojoku. Lah kowe kok cedhak karo aku? Oh, wah. Kowe iki ning ndi bae? Jare Tresno, belum diwayu. Bisa goreng liyane. Terus. Ya wis ngene wae. Wong sing nganggo ireng ya to. Kene karo kono wis kowe karo. Aku lanang kok. Kowe mah. Aja sembrono. Apik yang. Calon bojoku kok tak tekek tenan piye kowe? Siap. Ana perkara dirembuk. Rembuk piye? Terus. Atiku wis kadung panas. Kowe seneng karo bocah wadon kae? Aku seneng kuwi katresnanku. Nek kowe seneng karo bocah wadon kae, kowe kudu ngajeni aku. Piye? Aku ngajeni Lho kowe. iya no sopan karo aku. Ajeni 75. Bangsamu. Lah kok sing cedhak gandeng. Kudune kowe tak kepel sirahmu kowe kok ngajeni. Kowe mengko kewirangan. Nek wis ngerti sapa jatine kae. Iki katresnanku calon bojoku. Iya. Golek dulure tak rewangi. Golek dulure to? Iya. Tenane dulure aku. Joko Pulung kae dulure ndang Truntung. Kowe dulure. Nggih. Are mau kepel mau. Mana ada buat deket Tak di sana. calon bojoku kok kan. Aku tekan kok. Truntung. Dadi tenang. Iki Ah, sedulurmu. Iya, tak boleh. Kowe nek dadi karo adikku IP-ku. Waduh, Pe. Wani. Pangapurane, Pe. Jono Kang. Aku tresno tenan karo Ya wis. Tresnanono kaya tresnane syaratine badak. Sampai ki sapa? Aku kuwi Joko Pulung. Lho, Murid saka Gunung Kelut. Lah iki Mangkli putrane Pepaten Udoyong. Pak Wi. Iki Denayu Ambar luwih saka ing Kabupaten Ponorogo. Lah! Lah, Apa kan? Yo iki kan piye? kusumaning ayu. Ambar luwe. Iya. Iki disayembarakno. Dicolong wong Udoyong. Aku sing iso nulungi. Mongko sing ngupu sayembara ki aku. Ganjarane, Ganjarane daud. kau, lah kowe duwe adikmu ngono. Lah aku piye? Wong sing iso nulungi aku. Nah, Denayu, Sebabku selamat, Mangkli. Kak. Niku adik kula Endang Tuntrung. Dulur sama ya Nggih, Kakak. salam dipe Endang Tuntrung. Iki Joko Penatas, salam dipeku. Wes ngene wae. Ayo api-apian aten sowan ana ing Kabupaten Ponorogo. Ayo lah kan. Mergo ora ketang piye diranti karo Kuwi luwih wong becik. tuane. Ayo. Ya iki Bupati Jaya. Oh iya toh. Iki saka Kabupaten Doyong. Lodo ya. Iya. Lodoyo. Oh, iku weh. Li, weh. Ayo, Arep apa? weh. Aku. Apa? Eh, Weh, sapa? Kuwi adikku. Sapa jeneng? Jenenge Endang Truntung. Teruntuk. Oh, Endang Tronton. Turun. Teronton. Bupati Doyong ya ngene iki. Doyong. Tronton. Kowe apa, Pak? Aku Joko Pulung. Weh, ngono. Kula piye? Supaka. Weh, apa? Aku Joko Penatas. Natas dulu. Lah, nek ngono kowe sing nyelamet iki calon bojo. Bener. Aku sing dusta saka ing Taman Udoyong. Kowe solong. Aku sing nyolong. Kowe weh. Maune kowe nyolong dadi tak colong. Sao nyolong? Aku ora nyolong. Sing perintah sampean. Wis aku ora luru, siji wae wis. Wis ora iso iki wekku padha ae. Kuwi repatiku. Wekku pateni. Oh, nek ngono kowe kabeh arep dadi pepalang. Lho iya. Kowe ngemano uripmu. Kan bentukan kendang. Oh, iya ta. Oh, Wis iya. mulai bintu. Awak. Oh, yang dong. Kalau mau nata. Wis kene wae.
ke atas. Lapas, lagi belum. Ya. Kowe tak wenehi pangkat. Kowe melu aku wadon telu wenehi. Ora sudi, aku sudah di kepalamu. Kowe dadi wong, tak utal dadi opo. Anakku, biar ini tak suwe tak kaya nek ing Ponorogo. Lepasi Ponorogo iki lagi ono karena suaranya nengake. Yo kene sang kadepati iki medosa ing taman. Iki sayu barake marang sapa-sapa yen jalu bisa ngubunge bakal dijodohke. Wong aku kuwi kangen. Upama goleki nyang ndi wong. Ya ngono. Kowe lak perintah. Mangarsa ing Ponorogo. Mupu sae mboro. Sagel endi putrine? Kula sagah. Ning dereng manggihaken putri ing Ponorogo, langkung rumiyin kula ketemu kalih bocah wadon iki. Iki jenenge ngiwakake kebutuhan negara. Nang ngene kebutuhan pribadi. Mboten jarak kok. Ora jarak apa? Nggih. Kok iki sajak bapak iki lho. Ana wedokan model piye ra doyan. Kula niku mboten doyan. Kok games to. Niki kedarang-darang uripe. Kula tulung lho. Anakku wedok. Iki to. Endang truntut. Sing gak golek iki mau. Ya. Iki ndang truntuk. Ya iki lho. Putrine niki. Sing tak kandhake iki. Pemitranku to sedulurku iki. Niki. Iki Padepoke Gunung Lawu, Gunung Kelur dijuluk Seguna. Dadi bapak seguna niki. Lek iya. Bapak seguna. Lah niki kula ketemu kalih endang truntun. Dereng saged mupu sae mboro. Lah jebul kok kusumaneng ayu pun dislametke piye. Bapak kula ingkang nyelametaken Den Ayu. Sing nyelametke. Ambar luwih. Niki bocah iki. Kula nggih anake niku mbak kangane niki. Anakku lanang pulung kae kamu. Bener lah. Lah niki mau ngaten Bapak. Kula niku dioyak-oyak kalih Bupati Ludoyong. Malah ngane-nganehi jebul iso malah dadi macan. Niku sing nyolong kusumaning. Lah mongko sing ditinggalan, rikala Imboran gare. Wonten iki bapakmu sing entuk warisan. Kowe ora tak gawan sifat kandel kolor. Lah nggih niki ajeng kula aturke teng Ponorogo. Oncen-oncen. Iki kuwi ana gunane. Nek kowe kepondok ing Pakewo, sak waya-waya iso kok gunake. Bener ngoten macan niku kula taman iki kalah nggih. Kucing apa macan? Macan bapak. Macan. Macan niku senajan. Nek ora jelma, dedek piatike gedhe. Wah, lha niku mboten ngadil. Bareng kaya kucing. Kancen. Apa? Kelampahan putri dalem kuwi lujeng. Jane tenane sapa ta sing nyolong? Kula Kanjeng. Sing nyolong. Sing nyolong. Kula niku sing nyelamet. Sing nyolong Bupati Ludoyo. Oh, Bupati Lha iki putri ndi le? Niki pepatih saking Ludoyo. Tiyang sepuhipun sampun dipun pejahi kali. Anake pateh Ludoyo. Nggih. Sampun dipun Niki lak pejahi. bocah
yatim sepatu. Yatim piatu to Kang. Yatim piatu. Sing duwe bapak karo simbok. Yatim piatu. Piatu ya iki kok dirumati sapa? Niki. Kakang Jawa Pulo kayu. Diwayi tok Bapak. Jane ana sing nganggur kok, Nduk. Enten. Ana. Sinten? Iki bapak Seguna. Ah, boten nek. Mungkin mati. Pak Dodo. Niki kula jumbuhaken uline sayembara. Sinten kemawon ing saged munduraken Atmaja kula badhe badhe kula jodohaken. Rene ingkang saged munduraken kaliman menika nggih kula jodoh. Kejawi saking menika kula diutus Bapak Seguna supados ngaturaken sifat kandel kolor singa kobra lan onjen-onjen batu. Monggo mugia dipun reksa wonten ing Kabupaten Ponorogo. Kolor iki saiki wis tak tok. Pancen rikala semana aku suwitor saning Bapak Donojo. kula Iku Ranggare. wujudna di Branggara nggih. Nanging singa kobra naminipun ingkang leres. Lah niki wujude kolor. Naminipun Blorong Seta. Kabeh niki do rebutan kepengin dadi tuwa tanggane kabeh para warok. Rene samnika sampun Ponorogo ngasto. Mugi-mugi saged amberkahi Kabupaten Ponorogo lumebel ketoprak sesuatu budaya supaya saged lancar ing saklaminipun. Sumul ing ngantariksa. Kalis ing sami. Kalis ing sami.